Asik. Ada satu tombol. Senok Epi wis gabung. Alhamdulillah. Iya kabar Kongkong. Oli beli gabung ang mangga. Mangga. Bokasi pengen gabung mangga di Antos. Mangga. Nomor handphonenya ada di store. Langsung bener. Dihubungi baik. Coba. Buka ah. Kanggo Cikedung Studio. Orang Lateni. Orang Lateni wong nonton kita mati. Iya. Kalau saya. Berisik banget. Tania Kangka Hongkong. Oh iya. Kanggo Sekar Ayu. Sekar Ayu. Asik. Kanggo Nok Evi. Nok Ria. Bohai si Dwe Majalengka. Coba spesial Gebel Brunei. Kanggo sing dua lagu. Ayo. Kanggo spesial Bos Obe sing dua operator balap. Iya benar. Asik operator balap. Nanti tanggung jawab. Nanti kasih sayang. Yang lagi mangka tekerja. Sering langka di rumah. Asik. Tanggo Sekar Ayu, Senok Evi, Nok Evi, Nok Evi, Tanggo Gebel Brunei, coba. Anak ditinggal miang, hembo ke gentayang, yang lagi balik kerja, sering aduh si bocah, coba. Hembo ke lunga-lunga, ayah Fazi, Bang Udin. Yeah. Wong Tarung Mali spesial Kanggo sing dua lagu sing Gedung Studio sing dua film pendek studio Kanggo Daweng Pesek. Iya juga Kanggo Dok Warnesi sing dua loyang Dok Walpi Dok Evi juga Kanggo Dok Adel Kanggo Gembel Brunei Gembel Brunei Kanggo Dok Pit Bayangan sing dua lambe tipis Kanggo Ang Uyip Saul. Ayo sing penting e OTW. Sabak bonus ya. Indane anata wong wadon sing mengkonon kowe. Sing padha lagi ku mana wis sing rasa ya. Ana bae sing dirasani. Asik. Coba. Lagi dadi rabi nyetrika betek lan nyuci tugas sing rabi. Angger di jebak lagi, tetap sabari, malah jotos dirai, lamun dianggeri, sun milih karoban. Coba, ayer silbi, anak ditinggal miang, hembo ke gentayangan. Yen laki bali kerja sering ngadu si bocah Kanggo Sekar Ayu hembo ke lunga lunga Kanggo Areni Nok Warnesi single spesial Kanggo sing dua lagu sing dua lagu di Gedung Studio sing dua film pendek Kanggo Anguo juga Kanggo Sekar Ayu nak kempit bayangan nok, juga Kanggo Kanggo Nok Warnesi sing dua loyang juga AA Reddy Gembel Brunei Nok Deni Nok Wuling sing dua hoko Ayah Hefazri Kanggo Kang Lurah Dimas asik Kanggo Bos Amela Kedik ayo coba anak durung aduk boke uis capcus ora sok menggawe sing penting e OTW Bang Rewok Wadon kaya kono gede apa kena ya enaknya mah diurup be karo Kromo Bele ku Kromo Bele ku Wong Wadon ku Kromo Bele bocah ku Bang Karwek CS Laki dadi rapi nyetrika betek lan nyuci tugas sing rapi angger di jebak kaki tetap bersabari malah nyakari rai lamun dianggeri sun milih ganti rabi endi tanggung jawabe di
kasih sayangnya. Yen laki maka di gereja sering langkah di rumah. Asik Cok, kanggo gembel Brunei, kanggo Isani Jami Production. Obat anak ditinggal miang, hembo ke gentayangan. Yen laki balik gereja sering adu si bocah, hembo ke lunga-lunga. Coba lunga-lunga baik ya wong wadon gila-gila.